proses. Oh, alah iya iki. Wis proses gawe kinco iki, Bos ya. Apik ya banyune ya bening ya lho. Oh. Bening. Iki gedang kincone tadi direbus sik. Suwe ngerebus ya. Sak celupan tok. Oh, ya celupan tok ngerebus ya. Oh, rebus diumbah ya ucak-ucak ngono ya. Oh. Lagi masak iki ora dikai kaya karo nggone kayu nggo ngumbah lho, Mas. Ora. Iki kemete kudu ning jero banyu. Oh, kudu ning jero banyu kemete. Nek nang anu kok dadi untuk kabeh. Iki godhoge kan dhewe nang mburi ya. Iya, kuwi padha ning wit kuwi. Oh iya. Lagi godhong cincane panen dhewe ning kebon iki. Oh kae, godhong cincone iki. Godhonge panen dhewe ora. Nek godhonge wis ra tuku lho. Tok nek payu. Nek payu, iya bener ya, nek payu ae nek payu. Cocok iki alame ya parah. Tapi kok malah ora nang pasar justru iki. Iki saya beli lemah. Ngene wae iki lho iki. Ini proses pembuatan cincau, guys. Lagi ngosoke nganti godhonge ajur iki, Mas. Iya nganti. Oh iya. Nganti godhonge ajur terus derawan diwarna sak jam. Proses iki ya, cincaune cincau. Ya lumayan suwe, kan. Kurang kerapat jam dadi yang gawe bersih Iki. Prosesnya gawene ribet, nggak wayah dodole ya. Iya, dodol itu biasa dodol ngene. Aduh, anyep tenan dodolan iki wis gawe. Terus atau sabar ya ngene iki. Nah, guys, iki sini-sini iki met kali kelopone iki tunggu santene iki. Wes, guys, santene buat santene nanti iki. Dadi nek campurane ya ora tak kira mung ngene tok ya. Tak kira mung ngene tok iki. Godhong anu nek dioplos bahane apa mong Mas? Kayak wis pewangi apa kok pewangi to? Pewangi makanan gitu. Digawe rasa duren apa rasa melon. Oh, bisa ya ya. Wah, tergantung selera pokoknya. Oh ya. Jane iki netas kental ya. Yo padha wae. Padha ya. Oke. Habis di remes-remes lah. Remes-remes dia Pak. Disaring. Disaring sih. Pokoknya kerjane manual kabeh iki. Cara manual kabeh. Manual kabeh. Ampase dua. Kok sarine. Tuh untuk iki di jarno pirang jam Mas? 4 jam. Berapa jam? Wis berapa jam wis kental ya? Busanya dibersihkan dulu guys ya. Busanya sih. Terus didiamkan seperempat jam 15 menit ya sekitar 15 menit. Dak nih.
Puoi seguire a vedere i cacci, vedi? Iya, gambarannya oke apa? Nah, jadinya seperti ini teman-teman ya, nanti ini bisa mengental sendiri nih.